larise ora umum. Alhamdulillah. Ngene welinge kula nggih aja kaya bapakmu ngonek-onekke aku ya, Le. Nek kowe wis gawan. Kok gawan piye? Wis tumurun. Tumurun apa pancen? Lek bapakne nek ngonekke kowe piye? Ya, matamu. Wah, nek iso luwes kok bapakmu le. Nggih. Nggih. Oh. Apa, Mbah? Kenapa? Kok diwok piye tadi? Kok muni matuk ki apa? Jeblok ning jero. Cepat jeblok, Mbah. Aku ki Apa? wis tau kewirangan lho, Tin. Lah napa? Aku mau campur sari ning ngene wong wah aku rak lungguh ngene. Heeh, terus? Lah tanganku ki gringgingen ora kena tak. Lah aku ki tak delehke kene ngono. Terus? Lah nek wong arep salaman ki pundi Pak tangane niki Bu. Bareng tangane dheke ngatrung ki tanganku tak leh niku kleru. Lah sing dijak salaman. Wis ayo, Nduk. Saiki caos penglipur tetembangan. Dasare iki ya dikancani ana bintang tamune. Bintang tamune sapa? Bintang tamune Mbak Elisa karo Salaso karo Denok Tati. Karo Mbak Tatin. Nek apike Denok napa Mbak Tatin iki? Oh, Denok. Wah. Positif ngene. Kalih Mbah Waluyo. Terus ana meneh, Nduk, sapa? Mbah Wanda. Kuwi terus oke kok bintang tamune malam iki ning do izin. Dadi ora munggah ning panggung. Iya, Mak, yo gek dijumenengake. Dijumenengke iya, Mak, disepoti. Heeh, ini kudu disepoti bintang tamu, Cik. Monggo Mbak Elisa, Denok Tasin. Katuran jumeneng sepote monggo kanca-kanca warga laras nderek. Mbah Waluyo. Kan-kan kayak ngelumbruk iki. Lah nek malah linggo langsung langsung lenggah. Nggih. Kita ki mung keri, rung diucapke ngono kok nesu-nesu. Nggih. Kene tengah. Wis gek do meneng wae gek tringak-tringuk. Lah to. Sugeng dalu Mbak Waluyo. Nggih, sugeng dalu Mas Gading. Nggih, sugeng dalu. Wah, sehat-sehat, Mbah. Alhamdulillah bar mondok. Ten pesantren pun di, Mbah. Lho kok pesantren? Lah pripun? Mondok neng sal 3 kelas 4 kok tadi. Ora sehat-sehat Mas. Nggih, alhamdulillah Mbah Waluyo. Sehat, paringi sehat waras. Amin. Nggih. Sugeng dalu Mbak Elisa. Sugeng dalu Mas Sange Yulimbo, Mas Gading. Pripun kabare? Nek kula nggih sehat-sehat nggih, sehat. Ora masuk angin ya, iki lagi usum masuk angin. Lagi usume. Ya, ya sing penting sehat, iso budal rene, iso menghibur masyarakat Pilangrejo sedaya sehat nggih. Nggih, sing saking Jakarta sehat nggih.
Jakarta ki ngendi? Hah? Jakarta. Jakarta iki cara Jawa kan Jakarta. Ngono. Jakarta ye. Ye. Orang berapa? Banyak ye. Ya sehat-sehat semua, yang penting ya rezekinya lancar semuanya. Ye. Lek kondur ki sak bis. Kok sak bis to, Pak? Oh, dadi gede banget. Iki kowe Tin, ngomong genteng. Wis kok dalu denok tatin. Saiki wingi nang kono ya denok, saiki denok kok nek aku ketelah denok tenan piye? Ora apa-apa. Ya sugeng dalu le Gading. Sugeng dalu nggih. Kepangge malih nggih. Nggih, kepangge malih. Mayang sakniki mayang meneh jan sakniki larise ora umum. Alhamdulillah. Nggih, ning welinge kula nggih aja kaya bapakmu ngonek-onekke aku ya, Le. Nek kowe wis gawan. Kok gawan piye? Wis tumurun. Tumurun apa pancen? Lek bapakne nek ngunekke kowe piye? Ya, matamu. Wah, nek iso luwes kok bapakmu le. Nggih. Nggih. Ya, nggih niki menika nderek remen nika sowan malih wonten Pilang Rejo nggih Mas Nggih. nggih. Menika penontonnya luar biasa. Luar biasa. Ket biyen nggih penontonnya jan kebak tumplek blek. Kebak. Ket biyen iki kowe ngerti sejarahnya apa piye? Apa? Iki ke zaman kapan le wayangan iki kene? Ket jaman Tahun 90 kowe pirang tahun? 4 tahun. Lah yo rong weruh kowe kahanane zaman biyen iki oke sampe Ya pura. maksudku selama aku nang kene, kowe iki penontonnya iki luar biasa ngono lho. Ora sadho engkel-engkelan. Ngapa? Takon wae Pak Lurah, nek pancen Pak Lurah ki pirsa, iki rasul sing ping pira? Sing jelas sih nanggape Pak Seno terus ket piyen tekan saiki ana. Ora ning sing ngerti lho iki Pak Lurah iki rasul sing ping Ping pinten Pak Lurah? 113. Berarti Wah, pas hari jadi bilang Rejo iki 113. 113 sih jan wis. Sing jelas iki sabare merdeka, soalnya nek urung merdeka rasul dibom londo. Niki sing delok ta mriki lah, sing delok sing nang YouTube ya Wah, tenan lho, oke Mbak. banget sing nang YouTube. Nggih, niki Kira, mau Mbak. terakhir saya melihat 4.500 berapa luar Nggih. biasa. Oh, Jan. Luar biasa. Saya berkembang ya Mas Gading. Nggih. Jenengan nggih saya kuncoro Amin, meluwi amin. bapake almarhum nggih. Ya pokoke Amin. apa meneh saiki usume saiki meh ngendi-endi wayangan wong ya usume wong ewuh barang. Ya Pak, Jadi- lah wingi nak nggon wong ewuh ngapa kok otak-otik iki ngapa? Mbak Tatin, Nggih. niki sik teng streaming meh 5.000 malahan bisa malah niki. 5.000. Nggih, males 5.000. Alhamdulillah, nggih. Alhamdulillah. Niki jan Saya luar rame, biasa. saya rame. Wi mau Ambu. apa Mbah Wali Yai lho. Ngapa? Ora wi mau nanggon wong ewuh kok otak-otik iki ngapa? Wah, lah ya ceritane iki jagoan aku ki nggo duit 100 tak amplopi. Gandeng aku mlebu prasmanan lawe minggrok ya tak longi 50. Ana wong juga kok dijupuki didiskon. Lah nek maune iki daging kok ayam ngono 100 mlebu lembar lah minggrok tak longi 50 aku. Wong ana Iso. Doke sepiro, Pak? Mongko ndoke kita mangan silet pitike. separo to. Segar. Nggih, Mas Gading. Nggih, Mbak bilih wonten pam. menika wah sampun mlebet kathah Oh, niki. kathah Nggih. sangat. Kathah sanget menika. Niki enten ingkang saking IKPR. IKPR. Saking Bapak Soekardi niki nyuwun caping gunung. Lho iki isine ora ana kaose, wingi ngenai kaos. Kaos biru. Wingi ana kaose. Mboten Niki enten napa-napa. caping gunung. Sampai gunung. Sampai gunung nggih. Nggih niki enten malih sugeng dalu Mas Gading, sugeng makarya. Sukses selalu nyuwun langgam ngimpi Kang Nyekar Bu Neti. Nggih. Bu Neti. Saking Suwoto Ngalang. Nggih niki terus enten malih niki. Assalamualaikum badhe nyuwun pamundutan tembang ninggal katresnan ingkang Nyekar Dik Agnes. Dipun bawani semoga acara peringgitan dalu natas dalu menika sami lancar diberkahi Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Sehat-sehat semua ke depan Mas Gading tambah laris amin. Dari Ibu Retno Parisi Jakarta Selatan matur sembah nuwun. Nggih. Niki tesih enten melih Napa malih? kirim lagu Kembang Rawe yang nyanyi Mbak Elisa saking Pak Ngatijo IKG Pordes Nglipar. Oh. Ini lagi nobar di Bogor. Oh
Nggih. Nembe nobar. Saking Bogor. Nggih, Baik, saking organisasi. Bogor. Salam Nanti saking dikirim. Nggih, lah iso ono meneh. Masih banyak. Masih banyak niki. Iki sing saka Mas Gading tok urung kok sing saka kene, saka Mbak Elisa. Teng selempit. Niki enten mulih saking keluarga IKPR niki. Saking Bapak Sukarman niki. Nggih, oh Pak. Gugur gunung. Oh, gugur gunung. Nggih. Wah kok ya mayar men ya. Ngono Nggih, wis pirang-pirang gugur atus gunung. ewu. Lah niki napa? Oh, ning jerone Ding. Kedap. Sing telaten to engko ndak. Ah, nggih. Heeh, kok ndak ilang. Ojo ke susu le. Ndak ilang kok. Nah niki nyuwun lagu Caping Gunung sekalian nggih. Ingkang nyekar Mbak Tatin kalih Mbah Waluyo. Kagem panitia bersih desa Pilangrejo ingkang taun menika saking warga Pedukuhan Dayangan ugi kagem Pak Lurah lan sedaya pamong kalurahan Pilangrejo mugi-mugi Pilangrejo tetep rejo sak lawase. Amin. Kagem Mas Gading semoga semakin sukses. Amin. Saking Bapak Subandi Jakarta. Saking Jakarta terus niki enten melih niki. Waduh, sekedap. Double telu Kagem Mas Dalang kula nuwun Nuwun. Sinten? Kula sinten? Iso maca ora? ora aku ki. Lah piye? Coba diwakilke kene. Coba diwakilke. Kene aku arep foto. Oh nggih, monggo Mbah. Wah, lah Jadi genah. Kula ki ana bunder-bunder 5 berarti kula ndermo. Kula terima piye to? Iki bunder-bunder 5. Kula apa? Jajal tak delok Ya. kok endi. Wacanen sing plentrongmu isih apik. Kula Mbak Suwardi Kali Gede. Oh. Suwardi. Suwandi. Suwandi. Heeh. Suwardi. Oh, Mbak Wardi Kali Gede. Nggih, nyuwun lagu. Apa iki? Fragmen ketoprak. Ketoprak. Jane lagu apa fragmen? Ampun, siji seminten edan, loro langgam gubuk asmara dipun dangdutaken sragenan. Iki warna loro pamundhute Mas Gading. nggih. Ya nilainya dikira-kira. Monggo. Nggih. Kowe mau pira? Tesih Mas Gading. Konten Sampun telas niki. Nggih. Oh, nggih. saking yen kula nggih Nggih, wonten chat dadi. menika saking Jakarta ugi Pak Putra Dikari Dina Baladewa. Salam hangat bahagia buat sedulur-sedulur warga Laras. Anak lanang Ki Gading Pawukir SS wis jos menggantikan dalang yang ada di hatiku Pak Seno Nugroho. Ada tali akses 1 juta untuk warga Laras. Request langgam tak enteni anggitanipun Kinarto Sabdo dibawani pelok barang. Pesan untuk Mas Gading saat ini lagi hujan jangan lupa apa iki? Pakai payung. Apa? Jangan lupa pakai mantel. Ya pakai mantol. Sanjungan teruntuk anak Mas yang lagi pesat kemajuannya. Jadikan sanjungan untuk belajar giat, jangan terlena dengan sanjungan. Bila terlena menjadi bumerang untuk anak Mas. Belajar terus, semangat. Oke. Maksud. Ya. Dari Boyolali minta melatiri nonce tadi Ya. juga Nggih, udah niki wau kirim. saking Pak Dari. Pak Lurah Catur kalian Pak Somet tadi minta lintang asmara. Oh, Nggih. iya. Ya. Niki arep endi dhisik Mas Gading? Aro lali janji spesial Pak Lurah. Spesial Pak Lurah kali Pak Naryo. Bu Penewu menika Penewu. nyuwun fragmen Minak Jingga. Abot men orang nganggo apa-apa kok njaluk. Lah piye? Wes ta, rasa mikir apa-apa to, Pak. Spesial nek niki wis dulur dhewe. Ya sing rada ijo rada biru kuwi IKPR, kabeh komplit KPR. sak bis saka Sak Jakarta. Jakarta. Ikatan Keluarga Pilangrejo. Derek ndedonga mungkin sesuk umpamane bali ning Jakarta kali sing sampe kala Amin. sepiro beda lancar rezekine panjang umure sehat selalu semangat sesuk lasul meneh amin Amin. Gumun kanggo rasul do mulih ya, Pak. iya Iso do namanya mlumpuk. Pak Arif ya Nggih. Pak anggota dewan kayak wakilku Kok Pak Wakilku piye? Lah, Dewan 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 dhuwur. Dewan Perwakilan Rakyat DPR toh
Dewan Perwakilan Rakyat. Lah kaya iki wakilku gak aku ki rakyate. Ngeser kowe iki dia. Iya bener. Oh iya rakyate ya. Bener ning wakil pikirku ngene. Ya nggih menika sing baku ade ndongake ya Mbak. Masyarakat Pilangrejo wis mugi-mugi sedaya mawon sampun nglaksanakaken urung apa-apa kok amin. Sampun nglaksanakaken rasulan menika sedaya pinaringan sehat panjang yuswa. Pinaringan lancar rezekinipun. Pinaringan apa meneh Mbak? Rezeki ingkang berkah barokah. Berkah barokah. Sedaya tansah guyub rukun ayem tata titi tentrem gemah ripah loh jinawi. Nggih, amin Allahumma amin. Pokoke wong loro ki kebak pandonga. Lah yo bakune kuwi yo ditanggapi yo ndongake. Iya. Wis saiki minangkani sing ndi? Sing pundi Mas Gadeng? Saderenge minangkani niki enten BA dari admin. Nggih. Nggih niki. Nah niki WA ojo lali le kirim doa buat Bapak. Niki kirim doa kagem almarhum Bapak riyin. Oh nggih siap. Nggih. Mas Gadeng Monggo Mbah Walu yang kang mimpin mawon. Aku ki ora tau mimpin doa, biasane mimpin baris aku ki. Kula nggih biasane mimpin upacara ya, Mbah. Nggih ngeten mawon kanthi pakurmatan wonten ngarsanipun almarhum Ki Sena Nugroho. Semoga kita menjagaken puji syukur donga mugi-mugi panjenenganipun almarhum Ki Sena Nugroho tansah tinampi dening Gusti Ngakareroga dipun papanaken wonten ing swarga jati. Amin. Kanthi menika sumangga ingkang nut agama Islam maos Al-Fatihah sarengan. Amin. Matur nuwun, matur nuwun, matur nuwun. Monggo Mas Yati. Matur sembah nuwun. Niki caping gunung riyen mawon, Mbah, niki, Mbah. Oh. Oke. Nggih. Sidonan. Caping gunung. Caping gunung riyen mawon niki. Ngagem bawa. Ngagem bawa. Jenglengke. Jenglengke wong telu. Wong oh iya. Ha iya wong. Nggih. Lah wong ngene ya lanang no. Ya ya sing jengleng iki sing lanang mosok wedok jengleng. Oh iya. Lah ngono lho manut. Iya. Lanange gur siji kok arep ra manut. Ora apa-apa. Tak apa-apa piye? Nggih, mengke nggih ngagem parian. Oh nggih. Nggih kudu komplit. Siapke sinden-sinden kok Nggih, parian. disiapke. Pilangrejo. Pak Lurah Naryo ya oleh. Sapa iki? Ayo alon-alon wae. Kowe sing bawa iki kon kowe. Oh nggih, Mbah. Aku ki nyenggaki. Saben bengi. Ngono kok ya. Alon-alon lho Mbak Tatin sing ngendang ora sing biasane. Oh iya iki. Kok nek jengleng tobat lho hati-hati. Tapi biasanya kendangnya pengen tungdelep tok Iki iki. sing ngendang wis tuwa iki. Wis tuwa apa? Wah. Karepe. Karepe ning ijik enom iki. Tuwa iki nek cara kambil malah kentrose gedhe kok. Lah berarti kentrasmu gede, Mbah. Wah ora ndek kentros. Mbah. Kambil. Oh aku mbok parut to piye? Lah jare nek tuwa kentrasnya gede. Ngawur, anu ngawur. Delok kentrasmu. Walah, titit. Sembrono. Lah salah marahi meni kentas. Lah malah kentrase kambil kok ora. Lah jenengan duwe kambil apa ora? Lah duwe nang omah lah nek orang ndelok nang kene iki ya kentras apa. Wong iki ning ngarepe wong akeh ning ngarepe Bunewu Pak Lurah Pak DPR lah kok. Lah terus ngapa nek andake kentos? Ya nyoh nek delok ngawur wae. Wis ayo. Nyawa kok nyawa kentos? Mumbul. Piye, Pak? Kepiye kok ora iso ngepas? Pripun, Mbak? Kok ora pas? Wah, lek arep ngepaske angel. Lah kok angel piye to? Peteng soalé. Oh, padange kaya ngene kok peteng lho. Ning gare mumbul yo ngono. Wong sing ngendang karo sing ngedram iki dasare do meterman. Kok meter
Meterman. Sentimen. Wah, kurang dawa, meterman pokoknya. Meterman. Yen memajan. Ora arep obah aku. Lah, Weh ya obah ya, Mbah. Oh, ya. amang karo janor kuning. Kasih Makane nek latihan iki mangkat to, Pak. Piye? Jadi nek pertama isen hurung nek sing Ora usah kesusu, Mbah. Terus, arep ngapa? Arep ngapa? ora ngapa-ngapa ya. Tene gegerku ki gatel gek kukur-kukur. Ayo Mbak Elisa. Ayo El. Kembang wae wetan gunung Oh. Apa, Mbah? Kenapa? kok diwok Kok ngene? jadi kok muni matuk ki apa? Jeblok ning jero. Cepat jeblok, Mbah. Aku ki Apa? wis tau kewirangan lho, Tin. Lah napa? Aku mau campur sari ning gone wong wah aku rak lungguh ngene. Heeh, terus? Lah tanganku ki gringgingen ora kena ta. Lah aku ki tak delehke kene ngono. Terus? Lah nek wong arep salaman ki pundi Pak tangane niki Bu. Bareng tangane dheke ngatrung ki tanganku tak leh niku kleru. Lah sing dijak salaman. Kok ya dadai sasane. Pacitan Serwi Jana. Penak lho, Pak. Gene ra jogeti malah apike pal. Kayo. Bayar diwangi nganti kaya duduh. Piye ta ngopo kok diwangsuli iki Lah ngopo? kae tak wangi kok kene Mbah Waroyo lah nganti kaya duduh aku. Duduk ki apa, Pak? Duduh ki mudak jangan. Duduh ki matun anu Duduh iki- anu suket ki lho duduh jenenge kene matun. Oh. Paling Mas Gading ngertine duduh iki ngonjangan kae. Nah iya, duduh bakso. Ngeyup, Eh? ngeyup. Kok ngeyop-ngeyop? Bajare panas. Wah, wis cukup didamoni nek kowe ora. Udan. Nah, yae parian. Ayo parian niki. Iya, parian. Wayahe Kok parian. anteng apa Bu Prastiwi? Seko nggone sinten, Mas? Mbak Ating. Ya. Wah, pariane jiro lupan di mana itu halu sama. Anteng senengan. Aku sih ndak Soalnya kentekan. ndak kentean kata-kata. Iya. Ana coro. Wah, dilani lho. Ana coro. Mencok ning pari Ngejoreng pari. Ning pari iki piye? mugi warga masyarakat lan ikatan keluarga Pilang Rejo Salah kowe. Salah. Lah muni coro. Turu Berarti o. Pilang Lah, iya, rejo. Jo. Rejo. Rejo nek. Lah yo aku kan wong Ayo. apa? Ayo. Udah coro. Salah iku. Salah. Salah. Baleni, baleni. Sing Rejo. penting O. Ganti corone ganti. Oh karo O salah.
Ada. Salah napa mboten Pak Bu? Oh. Iya. Mungso masyarakat. Ayo teh. Corone ganti teh. Mbah Waluyo. Mbah Waluyo meneh. Oh, Mbah Waluyo meneh. Mbah Waluyo. Ayo, Mbah Waluyo. Ah. Bagus rupane. Pandiane kok ngayal. Pede temen. Men. Mugi sedaya warga masyarakat lan uga ikatan keluarga Pilang Rejo lancar rezekine. Iki Amin apa? iki ora parikane maca koran bocah iki. Anu. Oke. Ya apa ya apik. Yo jasirnya. Mbak Ati iki wis rong dina tak omongin nek kene belang kene karo kene saiki wis ora ae. Wis ora ae saiki. Apa? Nek ana segitigane kene iki. Endi? Kuwi ana segitigane. Awas. Ono, iso ono sithik. Lho. Oh, lho jenenge ya make up. Oh, make up iki cendeke kudu ana segitiga karo ana garise ngono lho. Sesuk kok ya iki njaluk Pak Lurah kok lho tuku aja Viva Bagor ya diunggahke apa ngono. Wis gentenan ayo. Jajare Mbak Agnes. Ayo Agnes. Silak lali. Selak lali gek sing mburi iki kesempatane akeh gek do ngarang. Sing kene ngumumat. Weruh ulah Weruh ula. kok marake guyu. Alah. Ula apa kuwi? Ulah. Ula kok marake guyu. Ulah apa nih? Nek pas ngene iki lho Mbak. Iya. Nek pas ngat. Ulane dagelan. Ula kok ngadeg ki ula. Nah. Kobra. Oh iya. Kayak gur jenggelek ora ngadeg. Nek ngadeg ra iso ya, Mbak. Mugi IKPR sedaya perangkat lan warga Pilang Rejo Neno neno neno. Heeh. Neno neno ning nang nung. ben lengkap. Ya, kelengkapan kok liyane ra duwe kata-kata. Oh, Lah ya aja kan disebut dintekke. kabeh baleni ya. Masake Mugi IKPR sedaya aliran Apik malahan. perangkat lan warga Pilang Rejo Hae. mugi rukun selalu. Amin. Maune iki lemu. Lah ya, Heeh, bener kuwi lemu paling iki aja mimpi perang rejo. Piye apa? Pokoke sak bangsa sak negara ngono dadi. Kabeh katut ya. Ayo. Ayo Mbak Ayo Mbak Oriza. Risa. Riza. Jejere. Sing rada cekak men ora kalah karo kathok. Ayo. Ya tak cekak ya, Mbah. Nglikar neng kloso Weh, heeh, nglekar ning kloso. karo kancaku. Weh. Sopo? Kancaku. Oh. Heeh. Mugi warga Pilang Rejo manggih rahayu. Cekak to, Mbah? Sip. Cekak. Sip. Cekak apa ngaos. Yo, Ayo Ika. jejere, Mbak. Pariane. Sempurna. Pariane. Mbak Wahyu mikir ayo wis dienggo Oriza. Sapa iki? Gayo. Pak Lurah iki. Pak Lurah. Ajeng jagung napa pripun? Calon manten. Saniki mawon. Jagung ya ndelok lawe nek ndrek ya juset 50, Pak. Tuku klapa neng Kulon Progo. Tuh he. Aduh neng kene larang kok. Mugi sedaya pamiarsa tansah manggih raharja. Amin. Mbak Ayu, Mbak Ayu. Ayo. Iwak teri Mbak terima ya sing gede sithik. nggo lawuh sego Mangan ae.
Mugi sedaya warga ingkang nonton wayang ing Pilangrejo ing dalu puniki Padha tunggalane Agnes Ruanting. tansah bagya mulya. Amin. Malah kaya dramaca rapal. Lah ya Pak. Mbak Neti. Jejere. Mbak Neti. Bu Neti. Adang sego Adang sego neng pinggir sumur kagem warga Pilangrejo mugi tansah makmur. Amin. Ayo Mbak Wahyu. Ya, Pak. Ayo. Mengke lurahe Bu Prastiwi. Nggih. Ana buta Heeh. ilang sirahe. Waduh. Lah kepiye? Lah gembung. Ah kok iso diteni nek buta? Gede. Gembung. Gembung tanpa sirah. Ana buta ilang sirahe kagem sedaya warga Pilangrejo mugi kinabul Kok mugi kinabul panjangkane. Amin. Yo, terakhir. Ayo Mami. Wah, jan le putih he. Sapa? Saka kene ketok putih. Sok kene ketok putih banget. Kebaya ireng. Telek cecak. Ora apa-apa le nuwun. Ya, sami-sami nggih. Berarti kowe cecake lah aku teleke. Ora masalah aku cecake kok. Ning Beringharjo. Heeh. Ngopo? Ngopo-ngopo ya band musike. Atos iki. Aku ya atas kok. Koe, ora apa-apa. Yo. Ditone Beringharjo. Tuku tahu. Olah golek tahu ning Beringharjo. Pak Lurah Sunarya. Proposal. Brodol apa piye? Salah sampo. Pak Naryo di sawerane. Kae. Oh lah iya tunggal dene. Les sukses. Iki arep parian nggo sapa iki awak dhewe? Sapa? Sukses. Arep parian nggo Pak Naryo, tesih mboten Pak Naryo. Engko tuas kene parian ora neng ya silakan. Kowe pari ana mbok menawa isih ana koret-koret. Ayo Tim. Ayo. Oh DPR Pak Arif yo ono. Pak sinten? Pak Arif Setiadi. Pak Arif. Nggih. Aku angel Arif ki apa? Nggih sarene. Pak Arif Pak Arif. Oh, Arif ki F to, Pak? Ya Arif. iki mburine i ngono wae. Oh ya. Oh ya. Tak warai yo, ning kok diparo yo. Dadi wong urip ngono lho. Tuku Arif. Nah, ngono ya kena. Cacahe 5. Terus Kagem Pak Arif mugi panjang yuswa. Amin. Meneh ora metu apa ora? metu. Ketoke metu ketoke. Metu. Metu ning alon-alon ketoke. Nggih. Anuan Tarif. Sik, aku nyoh iso. Ya kene gua. Aku ya parian. Tiga sapa? Sing kira-kira metu sapa? Golek ana sapa Pak? Siro lupat mana pun. Mulyono, Pak Mulyono. Pak Mulyono. Apa enak iki? Apa ya iki ya kira. Sapa ayo? Nang si ana kok nyunggi asbes. Mugi Pak Mulyono pinaringan sukses. Amin. Endi? Rasa
Aku tak dadi jaksa. Lah ngapa? Nuntut. Iki nek ora tak duni repot paling kok. Aku yo duwe nek meng parian. Turun. Arep proposal aku yo. Ayo Mas Ayo, Kevin ayo, jajal ayo. coba. Apa ayo? Buku awu Awu. neng boyo lali. Ning boyo lali. Terus? Bu penewu cantik sekali. Bu Penewu cantik sekali loh, Bu. Oke. Ayo Penewu. Alah, langsung. Pak, rada-rada Open back. Alhamdulillah rabbil alamin. Urat nadi perekonomian. Nggih. Lah jalange udah aku kok. Jalange lah nek aku yo engko tak balekke nek tekan omah. Kok ngono? Satu sing gandeng rono nganggo pertalit dadi dipotong 50 ya. Iya wis ora apa-apa, Mbah. Nggih matur sembah nuwun Bu Penewu. Bu Newu. Jan cantik sekali kok tenan. Ya iki jane oke lho, Sa. Nang kene ana tulisane jane Oh, warna-warna iki iki iso Pak diucapke Lurah. kabeh kok. Heeh, jane dienggo parian iki lumayan lho. Lah iya, Pak Iki Ridwan Pak- Zamroni, Heeh. Pak Isu Pawarto, Pak Oh. Aris Widartono, Pak Suryanto, Pak Muhammad Nur, Pak Bu Sri Handayani, Pak Suyono, Ferry Hermawan, Lilis Haryani, Sugimin, Suroto, Wahyu Fajar Nugroho, Widodo, Suwarno, Bambang Mulyono, Sumardiono, Suyadi Mugi Panjang Yuswa. Iki Mas Zaki. Bablaske parian. Iki mau jane ora usah diwaca kon motokopi gek dindumke wae. Oh, kowe banget. Maksudnya nih, Mbak menawa arep parian yuk. Oh, kuwi mau lho. Nggih, mboten napa-napa. Iki wis diwaca kabeh wis diaturke. Nggih. Nggih, matur nuwun diteruske ya. Panas udan panas lengaleng cepet gunung Tekek lho. Oh, tekek lorek. Tekek Tekek lorek dah sira. tekek ra mangkat Ora Oh, pas lho padahal iki ya pas lorek. Oh. Ora, aja nyindir tatin kowe iki. Lah kok ngapa? nyindir tatin Tatin iki rapet kene ngene ngerti. Tatone tekek pripun? marep medun ngono. ono tatone tekek Ono tato tekek ono. Tato tekek marep ngene anggere seminggu ratus tatone marep munggah. Lah ngopo kok iso marep munggah? Mbok tekek kowe kok ora betah. Ngawur wangi ya. Yo wangi. Kaya tekek dinae mbakku. Piye mek mbakku iki? Ora. Melayu-melayu mergo nguber walang mlumpat betrek kok kencemplung jugangan. Aku tau duwe bojo ayu bola-bali ilang. Lah piye? Beno elek sing penting pinter golek utangan. Ngono kuwi lah aku dhewe. Nyayatsa saka Wanasari warga Pilarejo sugih rejeki. Amin. Nuwun sewu katur para pamirsa ingkang sampun kersa rawuh dalu menika. Monggo dulur sareng sarerah dedonga mugi tansah pinaringan kalih sambekal. Nuwun sewu rak Bapak Lurah lengarake rakyat lurus dan terarah karo masyarakat gede cilik ramah tamah contone Lurah Pilangrejo desane Gemah-Ripat. Nuwun sewu katur Bu Penewu piyayine
meh ora kena nesu-nesu. Semua program itu agar maju supaya kapan newon sansaya rahayu. Nuwun sewu Bapak anggota dewan, letangi esuk ora kena tangi awan. Gendang siram sarapan budal gawean, mikirke masyarakat supaya uripe mapan. Nah iki ikatan IKPR, tak dongake hartane maher-maher. Nadyan sugih ning ora kena pamer, karo dulur digedhekke le solider. Nuwun sewu ibu ngagem jilbab putih kae ngono jare dulur jemper lambang suci. Nek ahorot yakin dulur bisa tertutup rapi penampilan anggon desa wanglah katon alam. Nek saiki dulur pancen jaman hebat, nek kok isih ana menungso sing padha nekat. Lah apa bener nek donya wis arep tamat, kono geger diancam gegene ramekan. Mula dulur kabeh ayo eling mring pangeran, ngelingono nyawa iki kabeh mung gaduhan. Bondo donya yakin dulur iku mung titipan, derajat pangkat panguwasa iku mung sampiran. Semene wae anggonku parian, nek okeh-okeh mengko mundhak kentekan. Saya wengi iki anggone wayangan, supaya lakone iso kecekel kena kanggo tuntunan. Pinter ya kok ngene. Pinter tenan ya. Iso ketemu solider barang ya. Wis agene kalau pinter kita delik kene aku. Lah pripun? Oh, delik. Nadyan Nadyan wadon seto
Mlen Sembah sampun. nuwun, Pak. Kang Berkahipun, Ipun. nggih. Dari KPR nyawer-nyawer iki mau. Ya wonten saweran saking Pak Nggih. sinten ya? Oh, Pak Agung, Agung. nggih. Nggih, matur sembah nuwun pokoke kuasa Berkah. teles sing kuasa sing males. Amin. Nun, Blenggor. Oh, nggih matur sembah Pak nuwun. Blenggor. Wah, C. bleng iki mlebu. Gor Iki iki. turu, anggere mlebu kayak turu. Nggih monggo. Nggih niki wonten panyuwunan apa jenenge yang duet sama Kakung itu ada. Ana Lintang Asmoro juga ada. Niki nggih enten melih niki mlebet dua lagi niki. Nggih, napa Mas Gading? Dek niki saking Bapak sinten niki, Mbak? Oh, kene tak bocor dulu Oh, sih. monggo dibot. Saking Pak Lurah Sunaryo kayak. Nggih. Untuk Saking Pak Sumarlan. Oh, Pak Sumarlan. Nggih, badhe Jakarta. bawa Sri Uneng mangke dari IKPR buat Mas. Waduh. Apa Pak ini? Nah, niku Mungkin ora iso maca jeneng aku enom. Kena Iya, Jajar. buat ngene kok. Ya. Dani kok. Nya iso ora? sing endi? Ki ngisor ini ngisor. Sukar. yuk. Sukarman. Nggih. Oh. Suralaya. Usah Surabaya. Pak Haji Sukar. Kita, Pak. Suraloyo. Betul Pak ya? Su. Oh ya oke. Iya lah bener, iki nek bener berarti gua aku iki. Ya. Hmm. Biar Spesial dulu yang paling Iya, bisa ini dewe buat- lali janjine. Yang Pak. kasih tak menjemput sekalian Pak Lurah ben Oke. minggah dhuwur kene. Siap. Pak, iki pokoke biasane nyawer-nyawer terus iki beres. beres. Gandeng. Wah ngene. Anggo peranan gagahe. Bagus lurah yang iki barento apa penghargaan lurah Penghargaan, baik ya. sing Mau- disayang masyarakat Mau oleh piala. piolo. Piala karo Oleh amplop. Piolo. Mbak, anu mriki Pak, wonten tengah Pak nggih, mboten jero kok Pak nggih. Gue malah seneng sing jero. Ayo monggo. Pangandikan rumiyin Pak Sunaryo. Kula wae pun pangandikan kathah. Wala beda pelimbuhan nonton wong 5.000 Pak. Oh, nggih. Sugeng dalu sedaya warga masyarakat Pilangrejo. Nggih. Mak Dadamel Pak Newu sedaya KPR ingkang rawuh wonten ing Pilangrejo. Lho wau Mas Gading saking Bungkalma wau lali kita wong diwa. Bu sinten? Pripun? Saking Bungkalma. Bung Kalma. Niki, nah niki tesih Wah, niki. Niki kula baca riyen, Pak. Nggih. Nggih, dipun niki. waos Mas. Dari Badan Usaha Milik Bersama Bum Kalma, Batur Agung Kapanewan Ngelipar, usaha pinjaman kelompok dan pinjaman individu BMT, juga membuka usaha warung grosir Nusantara Wargrosnu di Komplek Pasar Ngawen Ngawen. Wis atau tepatnya pojok Pasar Ngawen yang menjual sembako 9 bahan pokok dan masih banyak lagi. Ya. Semoga sukses dan laris manis. Minta lagu Lali Janjine. Oh, iya. Ya, niki. niki mau sing diceritake karo Pak Niki. Lurah luar Niki. biasa. Asetnya udah berapa Pak? 15 miliar. 15 miliar 15 luar miliar. biasa. Ya, ini luar biasa. Ini kesehatan Operasinya. pesannya mulai niki Mbak. Dengan lagu ini berharap yang punya hutang tidak lupa membayar angsurannya. Amin. Iya. Wis didongake do iso nyaut Nggih. utang kabeh. Ora apa-apa, utangi ra apa-apa no paribasan kae kota gondol wewe. Apa? Nek ora utang ya ora duwe ngono kae. Oh iya. Rampung ya utang meneh. Nggih. Ya, ben perputarane apik perekonomiane iso jalan. Iya. Utang ora apa-apa sing penting ora lali nyaru. Nyarutang. Ya. Iki iklan. Iklan Bapak apa? Ibu warga masyarakat sing butuhke bahan 9 pokok wau murah Nggih. ten Wargrosnu Ngawen. Ngoten nggih. Wargrosnu. Warung grosir Nusantara. Nusantara. Nggih. Nggih. Ngawene pundi wae, Pak? Pojok Pasar Ngawen. Pojok Pasar Ngawen. Minggu Kulaan. Nek dinggo kulaan sembako. Nggih. Ya, silahkan dilarisi buat Nggih. rakyat juga. Nggih. Lali janjine sak Lali menika. janjine. Nggih. Kalian joget lho jenengan ampun mandap Nan lho, kok Pak. mundur terus lho Pak? Maju nah, ngono Nggih. lho. Oh, dadak tak cekeli po ya. Nggih. Ben Pak, aja Kula mundur. ora iso nyanyi lho niki. Pak Lurah ki ora kulino maju wong kulinane gurbek. Lah kipere sapa kipere? Balan.
Lo mundur meneh. Sidene tambahi mboten Arek niki. nyelehke Arep. nyawer wae. Oh, lah jenengan mboten nyanyi. Ora iso nyanyi. Ora. Nah, joget saged ta, Pak? Iso. Ah, joget Nah, mawon. nggih. Nah. Joget, Pak. Aku ora arep endo wae lho. Wah, lha Pak Lurah ki pengen arep nglegake men penggali iki kabeh selot arep nyawer pingan ora rasa joget ora rasa ngono. Mboten napa-napa gitu. Nek lurah iki perintah lho malah Wah. nyanyi. Wah, niku. Lah yo men maksudnya niki kan 1 tahun sekali jenengan ngadeg wonten mriki. Lah sisan dene ngonten lho, Pak. Nah. Nek kula perintah, Lah- jenengan sing nyanyi lali janjine berdua. Oke. Nggih. Lah, Kowe iki Perintah lurah termasuk lho. lah ndi? Perintah lurah lho. Lah ndi? Apaan? Yo nyambut gawe sik kaya Ayo kesusu. Rada awel iki rada awel. iki kan iki Pak Lurah, iki Pak Dukuh, iki Budukuh dadi perintah Pak Lurah iki kudu Lah, gelem. nggih, kudu gelem. Oh ngono lah iki sapa? RT. Weh, RT iki mulia lho, nggih Pak Lurah. Lah iya. Saiki iki RT aja dipanggil RT. Napa? Kepala daerah tingkat 7. Kok tingkat 7? Saya ono tingkatane, Mbah. Lah, gubernur tingkat 1, Heeh. bupati tingkat 2, Heeh. penewu tingkat 3, lurah tingkat 4, RW tingkat 5. Heeh toh? Iya. Terus dukuh mau, terus RT itu kepala daerah tingkat 7. Oh, iya. Mulane Oh. anggane sambutan kepala daerah tingkat 7 ki unglu ini Pak RT sing maju kok. Saiki jenenge ganti to. Apa mau ya wis diitung ya sekarang. Wes. Nggih lali janjine, Pak. Ya. Langsung ya. Nggih, langsung dangdut ke. Iya.
Iki wis kebagian. Poin. Urut iki pun kabeh. Poin nih. Ini Wes. sudah kabeh. Wis dadi Wes sembuyane. kabeh ya. Pokoke maju karo nekem. Wah, pemasukan ini lumayan. Hei, oke Swan. Oke dinggo kas. Lanjut wes. Kelas seneng banget kae to. Dari rampung kurang sejilit, kurang sak baitnya. Cek joget meneh cek lumayan ya. Ayo Lisa. Ya. Jancane kowe nek Matur sembah nuwun, Pak Lurah. Pak Naryo. Wah, ya ampun. Wah, lah ya poin kuwi. Poin sembah nuwun tukang iki mlebu ngendi Mas Gading? Mlebu sakku. Kowe iki sing cah cilik iki urung butuh duit ya. Butuh wae. Iki lewat cah cilik ora butuh duit lah es ki ya tuku kok. Wah, kuwi. Oh iya, tuku ya. Matur nuwun matur iki sampun pepare. Nggih. Pokoke tembok tendremeh KPS rasa juga. kapok terus engko meneh rapo. Oh ya engko meneh ya. Ya iki disinggahke kene sik. Nanti kene ya kene ya. Iki wis doleh toh. Kok Doleh. dibagi-bagi meneh ya. Nah, di daerah kono nggo tuku wedhus ya sesuk gadruke mubeng. Aku kudune dibagi karo sing nabuh kuwi. Iya, heeh kok. Oke, semua. Beres, Kok sing ngene Mas Gading kuwi temumpuk nang kono mau ya, heeh Mas. Beres. Yo siap. Ya, oke. Sinden-sindennya dulu ya Mbak. Iya. Ada pamundutan tadi dari Pak Putra Dikari. Iya. Bolodewo. Oh, apa itu? Tak anteni. Pak Anteni. Oke. Spesial Pak Anteni adalah Mbak Agnes. Dan Mbak Ayu Purwa. Ya, monggo. Dua langsung dua. Mbak Agnes jangan ngantuk biar bisa joget. Spote. Spotnya? Nggih, Teni, derek. monggo. Monggo. Ayo. Selamat malam Mbak Ayu. Nggih, sugeng dalu Mbak Elisa, Mbak Tati. Iya, Sugeng Pak Dalan. Sugeng dalu nggih. Nggih. Menika minangkani pamundutan saking Pak Putra Dikari. Nggih, siap. Wonten Pak Anteni. Nggih. Menika mau kalian Mbak Agnes tapi Mbak Agnes mungkin ninggal katresnan. Ngoten. Nggih. Jadi ini sak menika panjenengan kalian Mbak Elisa. Loh Mbak Tatin barang Lah, tugasnya situ tuh ngapain? aslinya Elisa Tatin. Tapi kan ini buat bersama, jadi Iya. kita collaboration. Kerja sama dong. Maksudnya saya kan duduk dulu gentenan lho sa. Kowe engko bariki nganggo aku harus sapa? Aku sih sewengi lho. Awakmu bar iki wis ta? Wis. Aku sewengi lho, piye? Lah ya piye akone Pak Lurah ngono. Oh. Ya, ora apa-apa. Ini gantian bertiga. Bertiga. Bertiga Ya. no. Kiraku kewetan citra Kok nyet. kok sik lali. Oh Dari lali. karo Mbak Agnes kaya. Lah iya. Dong iki Mbak Agnes ayo kon nyanyi ping pindho ya ora apa-apa kene Mbak Agnes. Karo Mbak Agnes. Masa dikon kok wegah iki piye ya aku ya Tak wegah iki lho, kene tak lah. iki. Aku nang kene bae. Gentenan aku ya wis berarti Mbak Agnes Situ karo sini. karo Mbak Elisa. Wih lah. Kancamu koyo nek kon Jan, nyambut foto gawe kuwi. kok memang banget to kuwi. Jan. Bare itu saweran oke terus leren ya. Oh lho. Heeh. Marga Sewetaan
untuk Pak Sembahun. Putra Dikari Dina Baladewa sampun Nggih, sampun. katuraken. Duh, Mbah Walu yo. Hah? Mbah Walu yo. Mbah Walu Mula. boh lho. Bawa Pak lagi kok ilang. Aku iki men aja ganggu, aku kan semingkir. Kok nek diperlokke metu meneh. Lah nek ora lah ngopo ta medugur kan iki. Nggih, matur nuwun sampun pun sendikani sedaya pamundutan Setunggal tapi bokos tunggal dipun pinangkani nggih, Nggih. Mbak. isih kurang Sing papat. kirang napa meleh Mas Niki Gading? kesehatan langgam ngimpi, Terus? Nggih. enten gubuk asmara, Nggih. terus enten prahmen ketoprak suminten edan niki. Waduh, Enten gugur gunung, waduh, enten kembang rawe, waduh, ninggal katresnan, waduh. waduh. Nggih niki mau. Kita senten Pelek kathah. bareng nggih, Mas. Nggih. Sekalian gugur gunung mawon nggih. Oh Nggih. nggih Gugur sekalian. gunung sak menika nggih mengke liyane. Lelagon gugur gunung kuwi mangko karsa supaya warga tansah guyub rukun, semangat manunggal, pokoke kabeh ngayahi karyaning praja. Nggih. Satemah Pilangrejo sansaya ngrembaka kancar-kancar maju. Amin. Nggih, monggo. Monggo, Kanca. Gugur gunung. Ayo yo gugur gunung, aja meneng omah wae. Ayo Kang. Arep wedoke yo makan. Siap Kang. Bisa wae to. Yo. Ayo. Nggih, sampun menika sampun. gugur gunung Mas Gading. Gugur gunung namun dipinangkani. Nggih. Mbah Walu Selanjutnya yo. Dalam Niki wau enten sing ajeng bawa ngaten. Oh. Napa sriuning napa-napa Nggih. saking Jakarta nek sapa mboten sing pintu. rumangsa arep bawa Nggih sriuning? wau. Nek ora rumangsa ya wis. Oh ya oh. Ya meng Sinten? ketoke. Sapa sing rumangsa arep bawa sriuning maju. Oh, Pak Belas, Pak Marlan ya monggo. Maju Pak Marlan maju. Yo, selak esuk. Kes kau kono oleh bawa men cepet. Maju. kok sia-sia. Ora. Nggih monggo Pak Marlan. Mak, nggih. Iki pengusaha nang Jakarta. Pengusaha bis apa? Nah, nggih. Bis. Nggih, Nggih, derek sedang dalu, tepang Mas. kula Pak Marlan mboten angsing lagi. Mbak Tatin Mbak Elisa wingi ketemu ning gene Pak Eko Bekasi. Nggih. Nggih. Saniki ketemu ning kene meneh. Berarti Nggih. bolak balik ke Penuk.
anu kepethuk nggih. Kepethuk, gur kepethuk terus. Iya. Nggih. Nderek mangayu bagya dumateng Bapak Lurah Pilangrejo. Nggih. Bapak Sunaryo, Ibu Penewu, dan Koramil dan Ramil Babinsa. Nggih, Babin Kamtibnas juga. Iya, nggih sederek-sederek IKPR saking Jabodetabek. Oke. Enten Mas Ketua, Mas Moryono dan Pak Agung Setianegara, Mas Karman, Seksional Laya tadi, dan semuanya, dan kemudian juga salam buat Pak Aji John yang tidak sempat datang karena habis hajatan. Oh ngaten. Ini kau sesepuh IKPR juga. Pak Manwan ngersake bawa menapa? Nggih, kersane wau si Sri Wuning. Oh ngaten. Monggo konten. Mboten Mbak Sri lho, tapi Sri Wuning. Mboten sangungkit niku. Monggo dicepetke. Nanging ngapa nek Mbak Sri? Monggo Pak. Sinebut lawan putri. Suarane sae santenipun Pak. empuk Pak iki lengekom 3 tahun monggo Srioning mustika tuban. Pak Agung ini Luar biasa Pak Agung. niku meng marai ngono ki carane ngulungke Nggih. ora kok dineke sampean niku marai ngene iki lho nek ngulungke ngene Waluya apa Tatin carane ngene iki Putra Kanjeng Surat lawe doprang pocone dideloki wae ora tega aku. Kula namung ndelok panjenengan le nembang lho Pak, mboten ndelok niku. mboten niku meng marai jenengan lebokke ngriku gek sing jero katut. Dadi aja meng kuwi tok ngoten Pak. Ngono iya. Ki apa mau lali? Bebelo. Bebelo wirat moyo. Niku dulur kabeh. Oh nggih. Nggih. Dulur kabeh. Nggih. Dulur mriki. Tan wurung Sri Wuning gugur dadi kusumaning Matur semenuwun. bangsa Lah kok mentah kok loro. Wong jawil wae entuk Jawil lah aku ki turunan kondektor kok. Aku arep jawil ora gaduk. Kondektor ki agar nyawil penumpang nu dulungi dhuwit. Ya bayar kok ya. Sri Wuning mustika tuban lapo tresno san Boyopati. Ayo joget Pak Marlan. Marang Raden Wiratmaya kampus prasetya nandang berhenti. Asik loh. Seruning datang kahita nekangan sinirta kandangi pribadi.
Matur sembah nuwun. Wontenan wiyogane warga Laras. Warga Laras. Mantep, heeh. Nggih, monggo. Matur Nggih, nuwun. matur nuwun, nggih. Matur sembah nuwun. Matur nuwun Mbak Tati. Sami-sami Bapak. Nggih, Mbak Elisa, matur nuwun. Mike balekke. Nggih, nggih, nggih. Iki balik. Nggih. Matur nuwun Pak Marlan nggih, Pak Biyayune suarane ya landrung, napase landrung. Apa nek sing landung? Suarane landrung nggih. Menika minangkane pamdutan sampun mapinten-pinten Nggih. lalagon badange. Lajeng Nggih. menapa dos pundi pripun? Niki kembang rawe mawon riyen. monggo, Nggih. Oh, kembang rawe sinten Mas Sinten? Gading? Ini kembang rawe yang nyanyi Mbak Elisa niki Oh, nggih. saking Mbak Pak Elisa. Ngatijo. Nggih, monggo Mbak Elisa, kula aturi jemeneng. Kembang rawe. Nggih dikacani Dikancani Mbak Anting. Mbak Anting, monggo Mbak Anting. Yo Yo teng yo. Ana Mbak Riza, ana Mbak Ika, ana Mbak Ayo. Leti, ana Mbak Ayo, Mbak. Wahyu juga. Wah ayo to Mbak. Weh. Iki Ayo Mbak dalange- Anting. Nggih. dalange ra dipercaya. Nih. Karo Mbak Anting iki wis tobat. Dasare dipenetke Anting kudu dhewe kok ngejar kanca. Oh. Nggih, sudah berdiri di sini. Iya, Ya, sudah berdiri. Bersama saya. Ini bersama siapa lagi nih, Mbak? Nyapo. Nyapo. Kemeruh. Kita nek makanane roti lah bahasa Indonesia langsung. Monggo. Lagune Kembang Rawe. Iya. Nggih, kembang rawe. Nah, kembang rawe. Ayo. Diketruk kiri. Tak naik sing rono oyote. Ayo. Yuk, monggo. Ayo.
tresnoku Jambutane wong seneng tunggal sabare Melangku jejer sebendirane Ternyata kangen Banjur ngomong mas aku tresnoku Matur subhanallah. Nggih, sampun pun sendikane. Nggih, nggih. Kembang rawe. Terus beti? Nggih, waktune wis ngoyak iki. Lah nggih. Sak lagu Mulane rada ceket-ceket. Nggih. Nggih, iki Mbak Agnes kali Mbak Orisa ninggal katresnan. Ninggal katresnan. Nggih, ninggal katresnan. Mbak Haluyo tadi ada Odo. ada kanu lho mau sing lintang asmara mau nggih sampun maringi to. Oh nggih. Lho wau nggih. Ya apa lintang asmara sik wae Oh nggih, mboten napa-napa. Iku nek kono-kono. Mbak Agnes yo urung tampil. Oh, Mbak Agnes urung tampil. Maksudnya bariki apa mengko apa Bariki mawon mboten napa-napa. Lintang asmara kali sinten karo Mbak Elisa mau ya. Mbak Elisa. Maksudnya wong telu ya Mbah Waluyo di. Beres. Oh, beres. Kur lintang asmara, lha mbakku ku lintang gubuk panceng nek ra iso. Beres. Saking Pak Somet kalian Pak Catur. Nggih. Iya Pak Catur. Pak Catur Pak Lurah Patrik anu Patruk. Patok. Waduh. Patruk iki wong papat padha le kepetruk, dadine Patruk. Lintang asmara, monggo. Aku iki rada watuk. Engko disambungi karo Saksi
Serno sampun matur sembah nuwun. Apik tak suarane bapak mom. Matur nuwun sampun pun sendikani pokokipun mugi katampi kinarya panglipur jampi saya. Nggih, amin. Matur nuwun. Ini kita saya sakit setunggal melih niki terakhir. Sinten Niki ninggal katresnan Mbak Mbak Risa. Bu Prastiwi. Bukan Bu Pras. Iya. Oke, siap. Spesial no. Spesial. Dan fansnya banyak ini Bu Prastiwi dari IKPR. Fansnya banyak. Oh, monggo yuk cekat-cekat. Cokot-cokot apa? Cokot-cokot. Selamat Iso cilik kabeh. Barisan karo tengah meter kabeh. Ya iki penyuwunan lagu Ninggal Katresnan. Nggih, Ninggal Katresnan. Monggo dipun pinangkani bertiga. Langsung bertiga. Iya, Mbak langsung Risa mawon. pakai mic saya aja. Ane ndi? Ane ndi? Saya duduk. Duduk. Lah kok kepenak wong bintang Iya, tamu. nanti tak warai di sini Oh, joget iya. juga. Iya. Mbak Elisa duduk, ini lagu terakhir loh Mbak Elisa. Ayo lagu terakhir. Yo monggo dados. Atau mau Mbak Ika ditambahin Mbak Ika Wah, nggih juga? derek tambahi Mbak Ika nggih mboten napa-napa.
Nggih matur sembah nuwun. Nggih. Mbak Limbo, Jos. Mbak Jange. Nggih. Sedaya sampun dipun pinanggani. Nggih niki Monggo salajengipun dos pundi? Nggih niki dereng lakone tesih dawa ya niki Mbah Waluya. Nggih. Matur sembah nuwun, monggo kalajengaken lampanipun supados sing samanggih menika saged tutup, saged nggih. Kula namung nderek matur wonten sampun warga ing Pirangrejo, mugi-mugi tansah pinaringan kalih sambi kala beda, tansah subuh ingkang ginayuh sembodo ingkang den sedya. Amin. Pokokipun numpak pesawat medune Banten menawi lepat kula nyuwun pangapunten. Matur nuwun. Monggo Denok Elisa kalian Denok Tatin sakwetawis badhe pun lajengaken lampanipun. Nggih, matur sembah nuwun Mbah Waluya, Mbak Sukses Tatin, buat Mbak Mas Elisa. Gading ya. Amin. Lancar sampai tancap kayon, Nggih. Nggih. No, piye, Pak? Iki lakone isih dawa tur wektune ya wis ngoyak iya. Monggo le seneng-seneng dilanjutke ning gara-gara le pamulutan sing urung dipinakane ya diaturke ning gara-gara ya nduk ya iya, Pak. Ayo gek neruske laku sik ya ayo tak derekke, Mak. Tansah marpamuring sukma. Sukma sinukma ya winaya wingasepi sinimpen teleng ing kalbu pambukaning warana talem saking liya plaping aluyup